Pak D Badut, monggo Pak D mriki melih. Pokoknya jangan ada kata-kata apa ya Pak D Badut, jangan ada kata-kata lelah dan tidak semangat hari ini. Mboten no. Pak D Badut ki piyayine pokoknya selalu ready dan ready. Terlalu semangat loh Mas. Tenan aja. Mau dawuhe jam pinten. Pokoke angger meja nek kopine ngono nek Pak D ku siji kuwi tenan. Ora nek apa ki kendate. Nggih. Wong nuhane dawuhe sing. Nggih. Terus pripun Pak D niki Mas Marman dereng jumeneng kok. Jumeneng wis dahar. Heeh, cek dahar. Nggih. Iki tamu kaya ngene iki ora telat segone wis matur nuwun. Mbah, lah nek Mas Yadi sak keluarga para wingking niki wis ora mungkin wis direncanakan dari jauh sebelumnya. Ya, tidak diragukan. Age beras memburi nika jabang bayi wis jalan wis. Prediksi untuk hari Jumat niki nggih. tamu. Wis komplit. Nggih. Mulane sing mburi ya mempeng, sing ngarep ya kudu mempeng. Kudu mempeng. Oh, ngaten. Nek mikirke asam urat aja mikirke kolesterol, kejulino, kemeng-kemeng kok diguak kabeh dina iki nyengguyon Mas Yadi. Tenan wong salaman karo lungguh ya ora apa-apa lho. Lah nggih. Sing penting iki nggih. mergo Jawa Tasto kuwi rak mergo paring donga pamuji to. Terus dateng Pak Yadi demi putrane. Nggih. Dirabi karo Kyai Pule Mas Rio sapa. Tanggamu ya Dek berarti. Lah tongkong ya karo kulon danyangan. Nah, nggih. Oh, berarti niki sambatan, Mas. Tegese nek ngene iki wis le bebesanan, le jejodohan ki wis padha ngerti lambe atine kaya Dek. Kaya Pak D Badut ben ya ngono kuwi kok Dek. Ngoten to. Iya. Sambatan ki kono ki besane lho. Oh nggih, Ding. Kono Nggih lho, bisane, Dek, pangapunten kok ya. Rezeki wong. Menawa lho, Dek. Balane aku ki anggere wis mangkat kok ngomong ngene iki perkara kok ora tak pikir. Mboten mikir bayaran. Aku ki nyambut gawe tanggung ibadah. Ibadah yo. Ngene iki lho Mas, patut dicontoh. Ngono kuwi engko ya metu dalile masamu. Piye? Lha yo teko ana kono mesti Pripun? metu dalile. Enten kelanjutane. Lah dadi nek ibadahe nek aku ki duwe kapercano aku ya Jumatan. Nggih, Nggih. terus Aku ki Islam. percaya Gawe wong Islam ki rak salat. Salat. Dadi tak nggo ibadah. Oh. Mongko sah lan orane wong salat kuwi mergo wudu. Ngoten. nggih. Dadi nek perkara duwite kuwi wudu. Oh, duwite wudu. Alah. Berarti nggih berarti wajib ngoten to Mas, ya Allah. Nek berlan gadoke tembunge nyang siku karo dhuwit kuwi lho Dek jane iki. Lah iya Ngono to. ki lho, piyayi ki nek luwes ngene iki wae. Pengen sah apa ora? Rampung le jahar. Dereng. Nggih, nembe. Pripun? Monggo, pun Belum. bawani melih. Yah niki ya cek paling penak ya cek langgam aja Pak D. Iya. Nggih. Agam apik. Nggih, monggo. Bawa rumiyin melih. Anu selendang kuning. Selendang sutra kuning. Selendang kuning. Apa to? Kodang kuning to kaya. Nggih. Elok tenan suasana kaya ngene. Mboten maido nggih Pak D. Arep dipaido kono apa lho. Kahanan ya disebadani arep ponggone iki rono-rono anggur kabeh wis digeberi ngene iki wis kena dienggo nglenggahke tamu sing katuran rene. Lah nggih. Nadyan wujud mung peksi Manuk, Dik, manuk. agak wetan lining bronto. Diseneni Mbah Mardino. Lho, wis nyang Mbah Mardi ki wis di Lah nggih mriki enten jurine lho Pak Aja D. kaya ngoten niku wae. Agak wetan lining bronto. Halus manis tur hati. Kurang duit nyairke BR. Weh, komplit tak nggone Mas Yadi ki. Ya nggon duit. Nggih. Kurang lawuh bleh. Nah. Kurang kambil meneh. Mandiri. Kene komplit. Kurang Kurang lengo nganggo lengo potro.
Komplit pokoknya. Wasu enggan kula lana golek isi podang pita nyanding bisa dadi lulus Raharjo bawanipun. Mangga Mbak Yusnia. Nenonanung. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran. Keluyuran anggeli sing tak sayang. Ngoban. Ora krasa. Iya. Sarawi ngoce